Kage Bu Guru, kage Nidam Sari, kage, kage sing rawuh niku mayoritas guru-guru niku. Kage ngantene nggih sarjana pendidikan. Nggih dadi bolo guru kabeh. Nggih, Nidam Sari digarap irama seger kangge jambe saya. Nggih. Dipun aturaken lumantar kalian Srijaya Elektron Makaryo sekarang kalian Syah Gila Rental Audio. Bubol, ayo kita berjoget. Umpama siramu sekar melatih aku tumbani Sari. Umpama siramu mari wong maneh aku kan bakal liwati. Ya, hatiku lam-laman sirah wambetku. Nidam Sari katur jembatan Korolan Gasdan Ibu Nuhi Poro Parago Ikan Putra Kancing Punapa Dewi Nengah Putra Wiki Bapak Litmas. Salam hormat dari kami. Umpama sliramu sekar melatih aku kumbani Sari. Umpama sliramu margi wong maneh aku kan bakal liwati. Yo, Aku
Idam sari sampun katur ugi dadosaken retoy pangalih dumateng para negasdanipun